Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian usulul fiqh menggunakan kitab Al-Wajiz yang disusun oleh Profesor Dr. Fadilatul Syekh Wahbah Az-Zuhaili Asyami. Kita lanjutkan, kita sudah masuki halaman 68. Masih terkait dengan qiyas, yaitu syurutul far'i. Ayat itu kesulitan iki ku syarat-syaratnya masalah cabang. Masalah cabang itu masalah yang ora tersebut hukumnya baik di dalam nas Quran maupun hadis Nabawi. Tapi dia ada keserupaan dengan masalah yang tersebut. Malah yang tersebut di Quran dan hadis itu masalah asal namanya. Nah, yang cabang itu yang tidak tersebut, yang mau disamakan dengan yang asal itu. Disyaratkan sekian syarat. Yustarotu disyaratake fil far'i dalam masalah cabang apa arba'atu syurutin, patang syarat dia kang utai arba'ah. Iku ayakuna yen to ana iku fil far'i dalam cabang masalah cabang. Apa illatun alasan hukum mumasilatun yang menyamai li illatil asli maring alasan hukume asal. Imma fi zatiha ana ing dalam zate illah. Wa imma fi jinsiha ana kalane ing dalam jinise illah. Misra qiyasin nabi halis padane madhaake perahan apa baik biji-bijian maupun buah-buahan alal khamri ing atase arak bijamil iskar. Kalau arak itu aslinya adalah khusus untuk perahan anggur. Nah, kemudian yang perahan-perahan selain anggur termasuk dari biji-bijian ternyata memabukkan. Nah, gitu. Bijamil iskar kelawan titik persamaan sama-sama menggawe mendem. Fa inna hadil illata, maka saat meniki lah alasan yiku gawe mendem al maujudata kang maujud fin nabizi ing dalem perahanmu perasanmu. Iya ya illah iku ainul illati, zate illah al maujudah kang maujud fil khamri ing dalem arak alladzi warada kang semoga apa nasu nas bitahrimihi kelawan ngaramake khamr. Wa misla qiyasi wujubil qisas lan halis padane madhaake wajib qisas fil iktidai ing dalem pidana alal a'dha ing atas anggota tubuh ala wujubil qisas ing atas wajib qisas fil iktidai ing dalem tidak pidana ala nafsi ing atas jiwa bijamil jinayati kelan ada persamaan sama-sama tindak pidana fikulin ing dalem masing-masing minhuma saking a'dha lan an-nafs. Patasawi mongko podone iku kok imun maujud fi jinsil illati dalam jinise illah la fi zatiha ora dalam zate illah. Berarti kan beda mateni karo natoni. Tapi sama-sama tindakan pidana. Wa yuqalu la ducapake qiyas kang qiyas alladzi lam yatahaqqaq kang durung dadi nyata fihi dalam al-qiyas apa hadza syartu. Diucapake qiyasun ma'al fariqi, menyamakan tapi ada titik pembeda. Artinya qiyas yang fasidul iktibar, yang tidak diperhitungkan, atau qiyas yang batal. Jadi ana qiyas sing ora menutupi syarat itu batal demi hukum, tidak bisa dipersamakan, karena ada titik penting yang membedakan antara dua-duanya. Misla qismatil masyfu'i fi, halis padane kaya pembagiane barang sing disyuf'ai bena syuraka isyufa'a antarane para apa jenenge pelaku syuf'ah al mukhtalifati kang beda-beda apa amlakuhum pemilikane asyufa'a
Bija'lin nisfi kelawan dadekake separo libak dimba nggo sebagiane syufa'a wa rub'i lan seperempat libak dimba nggo sebagiane syurga al akhari kang liya wa hakadha lan hale kaya mungkin sak teruse yuk samu iku to yuk samu dibagi apa al masfufi benau antara syufa'a indal jumhur munggo jumhur ghairil hanafiyah biqadri ansibaihim kelawan seukur bagian-bagiannya daripada asyufa qiyasan krana madhake alal hullati ing atase kemanfaatan wasamroh lan buah-buahan lan buahe anati jadi kang muncul minal malil mamluki sing bondo sing dimiliki fayaqulu mongko jawab sapa Hanafiyah hadza utaiki kiase jumhur mau dikritik karo Hanafiyah iku qiyasun ma'al fariqi kias tapi ada pembedanya berarti fasitul iktibar ora dipakai nek cara Hanafiyah li anna samrata karena saatnya buah wal hulatalan penghasilan iku mutawalidatun muncul minal milki sang kepemilikan fayakunu mongko ana iku likuli syarikin kedue saben-saben sekutu bi qadri ma kelawan seukur barang tawallada kang muncul apa ma milkihi sang pemilikane kulli syarik apa bi qadri ma ngono kena dadi jadi isime yakun bae zaidah wal ma'khudhu utai sing diambil bi syufa'ah kelawan syufa'ah iku raisa ora ana apa al ma'khudh iku mutawallidan muncul minal milki sang kepemilikan Bismillahirrahmanirrahim Bayu qasam moko dibagi ngono apa al-masfu' fi bitasawi kelawan padha. Ngeten nggih. Iki masalah pelik nggih. Satu contoh. Ada tanah misalnya. Ono tanah miliknya seseorang itu meninggal dunia. Ya, tanah itu 10 hektar misalnya. Dia meninggal dunia meninggalkan warisan berupa tanah 10 hektar. Lah 10 hektar itu dibagi beberapa orang. Mungkin anaknya lanang loro, anaknya wedok papat. Bisa dibujuk barang. Nah, ini kan bagi-bagi kayak gitu. Sekarang masalahnya salah satunya ada yang mau menjual hak itu tadi, hak syufa'anya. Misalkan anak laki-laki yang satu dia pengen rabi, atau pengen duwe modal tersendiri yang terpisah dari itu. Ya boleh saja toh. Tapi dalam hukum syuf'ah dia menjualnya diutamakan kepada rombongan itu, syufa'ah itu, adalah rombongan syufa'ah itu. Oke, akhirnya dibeli oleh bagiannya dia, salah satu anak laki-laki dijual, terus dibeli oleh para syufa'ah. Persoalan timbul. Apakah hak beli syufa'ah itu sama? Contoh istri, karena ada anak hanya dapat apa? 1/8. Dapat 1/8. Yang lain anak asobah bersama anak putrinya. Asobah dapatnya agak banyak misalnya. Nah, apakah ketika salah satunya itu dijual itu, terus yang membeli itu harus sesuai dengan bagiannya? Katakanlah si istri tadi. Istri tadi kan dapat 1/8 kira. Dia nanti akan membeli bagian salah satu anak yang menjual hak warisnya itu. Dia hanya boleh mengambil 1/8 dari nilai tanah itu.
dari tanah yang dijual oleh salah satu anaknya. Ini jumhur mengatakan, ya dia sesuai, dia dapat 1/8 ya, 1/8 dari itu dia nuntut hak syafaatnya. Lah nak ngene Hanafi gak adil kabeh padha. Berarti tadi anak lanang siji wedok pira mo? Anak lanang loro wedoke pira mo? Ya loro padha wae nggih. Lah sing siji dijual, berarti tinggal anak lanang siji wedok loro istri. Masing-masing punya hak untuk membeli 1/4 dari yang dijual oleh salah satu anak laki-laki itu. Nah, ya itu paham orang ini. Nggak paham ya maklum untuk kiai ya. Terus orang ini, Pak Nur kok paham? Maklum kiai ya. Dan Pak Nur paham terus piye carane le nerangke ngono ta. Iya ra. Ya alhamdulillah. Lah itu mau kembali ke istri tadi kan bagiannya 1/8. Apakah dia nanti nuntut dari yang dijual itu hak 1/8 dari barang yang dijual itu? Saya ambil hak syafaat saya 1/8. Atau dia menurut Hanafiyah, wong tinggal 4 orang tok kepemilikan bersama nih. Asalnya kan 5, sisi dijual. Ya itu 1/4 ini. Hanafiyah mengatakan itu 1/4. Jumhur dak sesuai bagianmu 1/8, 1/8. Nah, itu pertikaian koyo ngono ora sebar. Sampai sekarang tetap podo. Perbedaan pendapat itu masih podo jalannya. Tidak jumhur sesuai bagiannya. Hanafiyah bagi rata. Istri mau beli kebagian 1/4 hak belinya kepada pihak yang salah satu anak yang salah satu suraka yang menjual bagiannya. Terus diambil secara syubhah. Bismillahirrahmanirrahim. Asani itu nomor loro. Yang ini kita api enak awake belajar apa? Usul fikih. Nah orang belajar usul fikih bingung. Kok kenapa Hanafiyah begitu? Kok kenapa jumhur begitu? Misalnya. Jadi Hanafiyah lebih memandang kepada asal syuf'ah. Asal syuf'ah itu ya tidak ada pembagian kayak 1/8 tok, kayak tidak ada kayak gitu. Asal syuf'ah itu ya pokoknya tonggo pet yang punya yang belum ada batasnya punya hak untuk syuf'ah. Dan tidak ada pembatasan. Jadi Hanafiyah dalam hal ini lebih menonjolkan aspek keaslian daripada hak syuf'ah. Yang jumhur melihatnya, ya disesuaikan toh, disesuaikan. Wong nyatane dia bagiannya 1/8, mosok dia akan mendapatkan 1/4. Pertimbangan-pertimbangan itu yang menjadikan jumhur sesuaikan dengan bagiannya. Bismillahirrahmanirrahim. Asani ta nomor loro. Lah kuwi kok piye? Nek ning pemerintahan Islam umpamane. Pengadilan Islam. Pengadilan Islam dalam negeri Islam. Ya diserahkan kepada hakimnya. Kalau hakimnya menggunakan mazhab Hanafi, wis jadi merata. Istrinya punya hak untuk syuf'ah 1/4. Karena dia hanya 4 orang bagi perapatan. Putusan hakim itu dalam kaidah, meskipun kita bermazhab Syafi'i, qadha'ul hakim yarfa'ul khilaf. Putusan hakim menghapus khilaf. Wes ra kena dibahas meneh. Jadi mau hakimnya ternyata mazhab Hanafi misalnya. Terus putus punya hak. Masing-masing 1/4 untuk hak syuf'ahnya. Ya sudah kita terima. Meskipun kita bermazhab Syafi'i. Tapi hakimnya mutusin ngono ya wes. Lah mulane ini termasuk kehebatan daripada zamannya pemerintahan Turki Utsmani.
khilafah di Turki sana tuh pinter. Jadi untuk ngayomi orang-orang bermadzhab Syafi'i di daerah Asia Tenggara ini kan Syafi'i kabeh. Muncul orang Syafi'i lagi anyaran wingi-wingi. Semuanya itu Syafi'i kabeh. Kerajaan-kerajaan Islam yang ada semuanya Syafi'i kabeh. Ketika seperti itu, wilayah yang bermadzhab Syafi'i mayoritas mutlak bermadzhab Syafi'i diterapkan di sini pakai kodi-kodi hakim-hakim yang bermadzhab Syafi'i. Ben wong-wong kene Asia Tenggara, Indonesia termasuk Asia Tenggara, tentrem batine. Itu sebuah kebijakan. Ada di daerah yang bermadzhab Hambali, juga bermadzhab Hambali. Golek ke hakim-hakim sing bermadzhab Hambali. Hanafi yang ngono. Jalan kabeh. Padahal pemerintahan pusat di Istanbul sana bermadzhab Hanafi, tapi ngirim ke Asia Tenggara habib-habib ulama-ulama yang bermadzhab Syafi'i. Ada pengertian keindahan di dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Gawe tentrem batine wong ben ora mocar-macir. Apik to, ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Asane uta nomor 2. Iku Allah ya taghayyara yen ora berubah. Fil far'i ing dalem cabang apa hukmul asli hukume asal. Fala yujizu mongko ora ngenakake. Tidak memperbolehkan sapa al-Hanafiyah. Biasa zihari zimmi ing madhaake zihari kafir zimmi ala ziharil muslimi ing atase zihari wong muslim. Fi hurmatil audati ing dalam harame kembali ilal istimta'i maring ngarep seneng bimraatihi klan bojone al muslim mau alati zahara kang wis zihar ngono sapa al muslim minha sang imraatihi li anna tahrima karena saat itu keharaman fil asli dalam asale wa huwa urai at-tahrim iku ziharul muslimi zihare wong muslim iku muaqqatun dibatasi yantahi kang entek apa muaqqat mau bil kafarati kelan bayar kafarah sama kaya keterangan fi ayatil zihar dalam ayat-ayat tentang zihar fi awail suratil mujadalah dalam permulaan surat mujadalah amma tahrimu anapun te ngaramake fil far'i dalam masalah cabang wa huwa ta'al far'i iku ziharu zimmi zihare kafir zimmi iku mu'abbadun berlangsung terus ya anal kafir krana sak mung kafir iku laisa ora ana apa kafir iku bi ahlin wong sing patut lil kafarah maring bayar kafarah ya anal kafarah ta krana sak temene kafarah iku ibadatun ibadah au ya tarajjahu ta dadi menang fiha dalam kafarah apa makna ibadah artinya ibadah wa yuqsadu dituju biya kan kafarah apa tadhiru bersihaken dosa wal kafiru halate wong kafir iku laisa ora ana sapa kafir iku bi ahlin wong sing patut ya adail ibadati maring nglakoni ibadah ala kufrihi dalam kondisi kufure kafir li anna a'maluhu krana sakmene amale kafir iku habitat hancur apa amalu fid dunya wal akhirah fayakunu mongko ana apa ziharu dhimmi zihare kafir dhimmi iku batilan batal indal hanafiyati mungguh ulama hanafiyah wa sahihan sahih inda syafi'iyah li annal kafir krana satune wong kafir iku ya tamakanu mungkin apa sapa kafir minal it'ami sing aweh mangan awil i'taqi utawa merdekake budak ahadi khisal kafarah iya salah sijine tindakan-tindakan kafarah. Ini masalah zihar. Terus kemudian nanti nimbulke nggone kafarah itu sendiri. Ya kafarah sendiri itu juga bisa dilihat dari dua aspek. Aspek sosialnya. Bagaimana kafarah itu sing bersifat memberi makan ataupun memerdekakan budak. Aspek sosial ini kan bisa dimanfaatkan oleh orang-orang muslim.
Wong muslim sing dadi budak iso dimerdekake. Nah, makanya sisi mana yang sedang kita pilih? Sisi sosialnya. Tapi dari segi asli kafar itu kan ibadah, kan nggak berdosa. Nah, sisi itu yang ditonjolkan, ya berarti tidak boleh. Kafir zimmi tidak bisa melakukan kafar. Tapi sisi sosialnya boleh. Mulanya Masya Allah ya. Para mujtahidun dulu angen-angen pol-polan ngono kuwi, masalah-masalah ngono kuwi ora sembrono masamu. Berbagai sisi dilihat semua, di samping dalil-dalile. Lah, perbedaan itu bisa kita ambil manfaat. Umpamanya, ketika perbudakan banyak, sing dadi budak akeh wong Islami. Jadi nak nganggo mazhab Syafi'i no. Bendo bayar kafarah merdeka akeh budak, biar orang Islam merdeka. Nah, perbedaan budaya sing akeh non muslim misalnya. Wong Islam sithik tok, dia ben nganggo Hanafi baik. Semacam itu. Jadi sebenarnya perbedaan itu kalau dikelola dengan baik untuk tidak dibikin pertempuran. Perbedaan itu hanya wacana untuk perbedaan penafsiran. Itu indah malahan. Nah, percaya takon Pak Yatin ya, Pak Yatin ya. Itu indah. Khair. Ndelok situasi ini toh. Situasi akeh wong sing jadi budak wong muslim. Kenapa tidak pakai mazhab Syafi'i aja dan mereka nanti merdeka dengan bayar kafarah itu? Mula sebenarnya ketika kita ini menanggapi dan persoalan itu kita punya usul fikihnya, orang kagetan, orang gumunan, terus bisa mengelola itu. Mana yang terbaik untuk umat, menurut. Mulane wong sing kudu senengane fatwa-fatwa itu, apakah majelis ulama dan sebagainya, apike kudu belajar ilmu usul fikih rada mateng. Ya minimalnya inilah. Mungkin dites dhisik. Karena jadi majelis ulama apa meneh sing pusat kono sing senengane ifta. Dites karo Al-Wajiz dhisik. Kuwi paham ora karo Al-Wajiz. Nek paham mbok nyingkrih aja nyalon. Lan aja dicalonke, aja nyalon lan aja dicalonke. Sing kae wis sing pinter-pinter kae lho. Ngene. Kang hakim ki malah gathuk kae. Ngene. Sing wis tau ngaji Al-Wajiz misalnya gitu. Jadi ki engko jadi jelas, keputusan yang jelas ya, penuh kebijaksanaan. Paham permasalahan-permasalahan, ikhtilafnya para mujtahidin paham. Bismillahirrahmanirrahim. Asali suta nomor 3. Iku Allah ya tarattabai ento ora tersusun alal qiyas. Ing atase qiyas apa taqaddumul far'i. Oleh DCI perkara sing far'a cabang alal asli ngerekake perkara sing asal. Kaqiyasil wudu'i kaya jeneng madhakake wudu ala tayammum. Bistiratin niyati dan nyaratake niyah. Ma'ana tayammum serta sak temne tayammum iku mutaakhirun masyru'iyah. Kere ora disyariatake ala wudu. Wong tayammum iku disyariatake ba'dal hijrah. Wudu sak durunge hijrah wis disyariatke. Lah kok wudu dipadak karo tayammum aneh to. Wong tayammum urung ana nalika Mekah urung ana tayammum. Mosok wudu dipadakno karo tayammum. Dipadakno karo sesuatu yang belum wujud. Itu tidak bisa. Ya, terus tentang syaratnya wudu kudu niat, dia ngambil dalil yang lain loh, jangan dalil yang itu. Kayak tarot tabu maka jadi tersusun. Alaihi ingatase mutakhir mau apa subutul hukmi. Tetepe hukum fil asli dalam sing asal qabla illatihi sadurunge ilah asal. Waqat arafna, antum harus ngerti sapa kita anna hadza saat ini ikilah Allah ya tarattab mau iku syartun dadi syarat adat fi hukmil asli dalam hukumnya perkara sing asli. Arabi uta kaping 4 iku Allah yakuna yen to ora ana iku fil far'i dan cabang masalah cabang apa nasun nas o ijma'un to kesepakatan ulama
Ya dulu kang nuduhake ponasun ijma ala hukmin ing atase hukum. Mukhalifin kang bedani lil qiyas maring qiyas. Di anal qiyas krana sak temene qiyas iku yakunu ana apa qiyas. Sina izin indun lalikane nasun au ijma mau iku musadiman berarti tabrakan lin nasim maring nas awil ijma. Nah, ana qiyas kok tabrakan karo nas karo ijma, nasing kuat. Ya qiyas sing fasidul iktibar. Fasidul iktibar itu piye maksudnya? Ora diperhitungkan wujuduhu ka'adami. Wujud qiyas seperti tidak ada. Tidak diperhitungkan. Ketika ana qiyas kok tabrakan karo nas. Wa yuqalu wa diucapake lil qiyas kanggo qiyas alladzi yusadimu kang tabrakan ngono apa qiyas an-nasa ing nas awil ijma. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqalu lan diucapake lil qiyas maring qiyas alladzi yusadimu kang tabrakan apa qiyas nabrak an-nasa ing nas awil ijma atau ijma. Diarani qiyasun fasidul i'tibar. Aran qiyas fasidul i'tibar, qiyas yang rusak dari perhitungan. Nah ini perbedaan antara Hanafiyah dan Syafi'iyah sekarang. Kita lihat ini. Fala yasihu mongko ora sah indal Hanafiyah. Apa istiratu sifatil iman, nyaratake sifat iman fi itqir raqabati indal merdeka budak fi kafaratil yamin. Qiyasan krana dipadake ala kafaratil qatli ing atase kafaratul qatl. Li anna istiratahu krana sak temene nyaratake itqur raqabah mau bil iman. Nyaratake iman ngono kena wis. Iku yukhalifu bidani apa istirat itlaqun nasi ing mutlaqin nas Al-Qur'ani kang bangsa Qur'an fil yamin au tahriru raqabah. Ing dalam kafaratul yamin merdekake budak ngono tok nase. Ora ana budak mukmin ora ana. Walaf zurraqabah uta lafal raqabah huna ing dalam kene iku mau fil yamin mau iku mutlaqun mutlaq. La yustaratu ora disyaratke biha ing dalam raqabah apa antakuna yen to ana apa raqabah iku mukminatan sing beriman. Bi khilafin nasil waridi kan bidani nas sing tumeka fi kafaratil qatlil khata'i. Enten kafarai pembunuhan yang tidak sengaja. Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabati mu'minah. Wa man utasapane wong qatala lamun mateni sapa man mukminan mukmin khata'an krana sama sekali tidak sengaja fatahriru raqabati mu'minah. Fa alaihi monggo iku wajib ing atase man tahriru raqabati mukminah utahe merdekake budak sing beriman. Lah iki ketika menghadapi dua nas. Di kafaratul yamin hanya budak ngono wae. Nase. Ning kafaratul qatlil khata' raqabah mukminah. Pertanyaannya adalah apakah bisa mengkiaskan raqabah pada kafaratul yamin dipadakno karo kafaratul qatlil khata' yang menggunakan raqabah mukminah. Asy-Syafi'iyah, Imam Syafi'i membolehkan itu. Ya dikiaskan saja. Karena sama-sama kafarah. Ya, sama-sama kafarah. Hanya saja perbedaan di detailnya. Detailnya adalah raqabah yang mutlak tadi itu pada kafaratul yamin. Yang ada qayyidnya mukminah pada kafaratul qatlil khata'. Tapi ulama Hanafiyah tidak bisa menerima qiyasnya Asy-Syafi'i itu. Ya. Detailnya beda. Ya sudah, al-farik tidak boleh, jangan dikiaskan. Itu pendapat daripada Hanafiyah. Jadi pada kafaratul yamin, ya pokoknya budak ngono wae. Ora kudu ana syarat kudu budak sing iman. Tapi untuk kafaratul qatlil khata' ya harus budak yang beriman. Itu sendiri-sendiri, jangan dikiaskan. Kalau dikiaskan menurut Hanafiyah itu nabrak karo nas. Dan
Kalau Syafi'i orang nabrak nas, alasannya bodoh-bodoh kafaroh. Fayakunu mongko ana apa qiyasu kafaratul yamin. Madhaake kafaratul yamin ala kafaratul qatli ngatasé kafarah membunuh tidak sengaja iku fasidan rusak. Qiyas itu rusak nak cara Hanafiyah. Li annahu krana sadune qiyas iku yuaddi nimbulke apa qiyas ila taghyir hukmil asli maring ngrubah hukum asal. Nak ngerti ngene iki, kita itu bisa menghormati mazhab Hanafi, bisa menghormati mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i kehati-hatian. Oh, podo-podo kafaroh ya. Dah, yang beriman aja yang dimerdekakan. Sehingga Hanafi ya jangan begitu, ini persoalannya beda antara kafaratul yamin dengan kafaratul qatlil khata'. Jadi biarkan yang kafaratul yamin tidak ada persyaratan beriman, dan biarkan yang untuk kafaratul qatlil khata' pakai persyaratan beriman. Jadi kita bisa memaklumi dan bisa memahami, bisa menghormati dua-duanya, baik mazhab Syafi'i maupun mazhab Hanafi. Ini nak ngerti usul fikih, nak ngono jembar wawasannya. Wala yasihu lan ora sah indal ulama. Apa jawazu tarki sholati kenane ninggal salat fi safari ing lelungan. Ala jawazi tarki siyami ing atase kenane ninggal poso. Bijami ing wujud di safari kena ana titik persamaan padha-padha lunga. Wa yu'addu lan dianggep apa qiyas batilan ingkang rusak. Di anal ulama karena satune ulama iku ajma'u. Wis padha sepakat sapa ulama ala anna sholata ing atase satune salat iku la yahil ora halal. Apa tarkuha ninggal salat fi safari lelungan. Kali ini sepakat ulama, ora ana perbedaan. Hanafi Syafi'iyah wong lelungan boleh ninggalkan poso tapi besok dikodoni. Nak sholat ndak. Meskipun dengan cara apa? Jamak dan qashar, tapi tetap dijalankan. Nah, itu sepakat ulama. Syurutul illah ayat itu kesutai iku syarat-syarat illah. Alasan hukum. Qoblal kalami ing saat durung bicara an syurutil illah. Sange syarat-syarat illatul hukmi, alasan terjadinya hukum. Natakallamu bicara sik sapa ingsun ala ta'rifil illah. Ing atase definisi illah. Wa malan barang yang ta'alaku terkait apa ma biha kelawan al illah. Ta'riful illah. Ay hadza tegesutai iku definisi illah. Wal farqu lan perbedaan baina antara illah wa bainal hikmah lan antara hikmah. Wa sabab lan sabab. Wa bayanu malan nerangi barang yasih usah ngono apa. At-ta'lilu gawe alasan bi kelan ma. Al-illah utawi sing dimaksud illah iku asasul qiyas. Dasare qiyas. Allazi yubna kang dibangun apa al-qiyas. Alaihi ngatasé asas mau. Wa ya utawi illah istilahil usuliyin. Ing dalam istilah para ulama usul iku ma sesuatu. Syuri'a kang diatur apa al-hukum indahu ono sandinge penjema mau tahqiqan krana kanggo nyatakake lil maslahah maring maslahah. Au hiya utawa ilah mau iku al-wasfu sifat al-mu'arrifu kang mendefinisikan apa sifat-sifat yang mendefinisikan lil hukmi maring hukum. Wa tusamma lan diarani apa al-ilah ilah sing dadi sandaran hukum mau diarani manatul hukmi. Jadi panggonan gumantunge hukum. Hukum itu bergantung pada dia. Itu namanya ilah. Wa sababuhu lan sababe hukum. Sababul hukmi juga boleh, ilatul hukmi boleh, manatul hukmi juga boleh. Wa amaratuhu lan tanda-tandane hukum. Wa qad tutlaqu lan kadang diucapake apa ilah ala hikmatil ba'isah. Ing atase hikmah yang mendorong ala tasyri'il hukmi ing atase diature hukum min tahsili maslahatin saking ngasilake maslahat
Yuradu kang dikarepake apa tahqiq nyatakake maslahah au daf'i mafsadatin utawa nolak kerusakan yang bagi kang sayubi apa tajan nubuha menjauhi mafsadah kamam fa'atil muta'aqidain kaya manfaate wong loro sing berakad al mutarattibati kang tersusun ala ibahatil bai'i ing atase kenane jual beli wa hifzil arwah lan menjaga nyawa wal uqulan akal wal ansab lan nasab wal amwal bondo al mutarattabi kang tersusun apa ala tahrimil qatl ing atase diharam kene pembunuhan al amdi kang sengaja wal khamri lan arak wa zina lan zina wa sariqat lan pencurian wa daf'il masyaqqah lan menolak kerepotan al mutarattibah kang tersusun ala safari ing atase lelungan adatan ing dalam kebiasaane wong lunga iku masyaqqah fi siyami dalam puasa wa qasri shalah lan ngosor salat bismillahirrahmanirrahim wasabitu utawi sing tetep minta tabu'il ahkami syar'iyah saking neliti hukum syar'i iku anallaha ta'ala Gusti Allah subhanahu wa ta'ala suci Allah iku masyara'a orang ngatur sapa Allah hukman ing satu hukum pun li ibadi kanggo hamba-hambane Allah illa li tahqiqil maslahah kecuali kanggo nyatakake maslahah wal manfa'alan manfaat lahum kanggo ibadi au lidaf'il mafsadah utawa kanggo nolak kemafsadahan wa darari lan bahaya anhum sang ibadi wali qauli ta'ala krana pengendikane Allah taala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalna lan orang ngirim sapa ingsun ka ing sira Muhammad illa rahmatan kecuali iku paring rahmat lil alamin rahmah iku wujude piye kemaslahatan yang dicari dan membuang kemafsadahan. Wa kana lan ana iku minal mutabadir mana. Wa kana ana iku minal mutabadir termasuk perkara sing bersegera ila zini maring ati. Yang artinya otomatis masuk ning nalar kita. Apa annal hukma syar'iyyah saat meneh hukum syar'i. Iku yartabitu terkait apa hukum syar'i bil hikmah lan hikmah. Di annaha karena saat ini hikmah iku al-ghayatul maqsudatu tujuan akhir yang dituju minal hukmi sang hukum walakin tabayyana tetapi jadi tetap apa annal hikmah saat ini hikmah iku kotakunu terkadang ono apa hikmah iku amron khafiyan perkara sing tersamar ghaira zahirin kang ora zahir ai la tudraku tegese ora bisa ditemoni ngono apa hikmah mau kadang-kadang nggih di ihdal hawasi lan salah sijine pira-pira panca indra fala yumkinu monggo ora mungkin apa atakudun mengukuhkan miwujudiya saya wujud hikmah aw ada miwujudiya atau ora wujud hikmah takunu terkadang ana ngono apa hikmah iku amron perkara ghaira mundabitin kang ora terpelanggar ora dipelangeri yaktalifu kang beda-beda ngono apa amran mau bi ikhtilafil ahwali wal askhasi kelan beda-bedane keadaan lan menungso-menungsone faqat tatahaqqaqu mongko terkadang dadi nyata apa hikmah masalah ning dalem suwijining contoh min ibahatil buyu' sanging ngalalake dol dinuku waya halil ta'al buyuk iku al hajatu kebutuhan baru dama yakunu terkadang ana apa albe dol dinuku ili ghairi hajatin krana ora ana kebutuhan saya mengko uta hikmah iku amrun khafi perkara sing tersamar waqat tatawaffaru lan terkadang dadi sempurna apa al-masyaqqatu kerepotane bisa paring dalam lelungan di ibahatil fitri kanggo dibolehkan muka fi ba'dil ahwali dalam sebagian kondisi. Nah, sekarang contoh aja orang bepergian katakan 90 kilo
Kalau itu di padang pasir yang sedang musim panas, 90 kilo di panas-panasan kayak itu, sangat berat. Tapi nak 90 kilo, waktunya kalem-kalem, meneh ontone dhuwure dikei sekedut, digawe kayak kamar-kamaran, kayak bantal-bantalan, kasur-kasuran ya. Wonge turu ning ngono, ontone mlaku dik enak-enakan turu. Musim dingin bisa serimutan ning dhuwur. Ya ora krasa no, roh maghrib gitu. Roh dhuwur, salat asar, salat jamak sisan, roh maghrib. Ora krasa ngeleh blas no. Terkadang ringan. Padahal umumnya pepergian adalah tidak ringan, ada masyakoh. Tetap yang diperhitungkan masyakoh. Jadi wong sing numpak sekedhep mau kenapa ora Mekah posone? Kenging. Ngoten ya. Lah kuwi kok terus ora dadi masalah kamu. Wah, aku lunga moro asem 90 kilo mung. Tapi numpak mobil bidine apa jenenge? Tosa, kene langsung numpak Tosa rekoso to ya. Sing siji numpak mobil sing full AC. Enak. Nglilir-nglilir ora wis lasem. Ora krasa ngeleh, ora krasa apa. Piye, kenapa ora? Padha kenane. Jamak ya kena, kosor ya kena. Baik sing rekoso maupun yang tidak rekoso. Tapi hukum kan secara umum dianggap rekoso kabeh, ngono lho. Jadi ora usah mbok bakas. Iki kamu ndak rekoso, berarti kowe kudu poso. Ora kena dijamak, salatmu ora kena dikosor, ora sah ngono kuwi. Rumit dadine aku mau. Wal askhasilan pribadi-pribadi. Ya, seperti di Nabi, nak lelungan. Jamak kosor di samping kuwi napa? Mokah posone. Padahal kamu kan tahu di Nabi bab pisol ya. Aja meneh trimo poso sedina. 2 hari 1 malam tidak makan, tidak minum sama sekali. Di Nabi itu ringan. Awake seger. Toh beliau nak tindakan tetap mau Mekah. Orang lain repot, tapi ora. Fakot tahta hak paku, monggo terkadang beli nyoto apa hikmah tuh hikmah. Masalah dalam bahan mana min ibahatil buyu yal hajat. Terus semua, tutup semua. Oh, inda ba'dil ashkhas nih utawa munggo sebagian beberapa pribadi. Au fi ba'dil azman utawa ing sebagian zaman. Waqat la tatawafaru terkadang ora apa jenenge muncul ngono apa masyaqqah fi dzurufin ukhra ing dalam kondisi-kondisi yang lain. Waqat yatahaqqaqu. Dan terkadang jadi nyoto apa doror bahayane. Bisa babitana wulil khamri kelan sebab menggunakan arak. Wa huwa utawi doror iku al-ghalibu sing umum. Umume wong ngombe arak itu bahaya. Tapi kalau karena ana wong awake kuat, ususnya kuat misalnya, dia tidak terpengaruh sama sekali minum arak, dia tetap hukumnya haram. Nih, waqad yatahaqqaqu terkadang ora nyoto apa doror inda ba'dinas al-asyidda sing padha kuat-kuat al-utah sing padha kuat banget. Waqad yatahaqqaqu terkadang jadi nyoto apa daf'ud doror menolak bahaya li syariki kanggo pemilik syirkah amil jari utawa tangga al-mulasik maksudnya tangga sing pepet-pet fi syufati dalam syuf'ah waqad yu'addi la terkadang nimbulake potasriul qisas hukuman qisas minal qatil sing wong sing mateni ilal muhafadzah maring reksa ala hayatin nas ing atase kehidupan manusa wa huwa utai al-muhafadzah ala hayatin nas iku al-ghalibu sing umum. Tapi waqat layu adi terkadang orang nimbulke apa kisah ila zalika malah dendam sing tidak ada hentinya. Kadang-kadang begitu, tapi umumnya justru ben wong tok kapok. Wa nadzaran krono ningali li khafai hikmati tasyri'. Mari samare hikmah pengaturan mau ahyanan dalam kadang-kadang. Wa ada min dibatiha lan ora terbatasnya hikmah
ahyanan ukhra dalam kondisi-kondisi atau waktu-waktu yang lain. Qarrara wis netepake sapa jumhurul usuliyin. Mayoritas ulama-ulama ahli usul man at-ta'lili ing nglarang gawe alasan bil hikmati kelawan hikmah. Terkadang wis rasah dicari alasan-alasan hikmah. Walau kanat senajan ana napa hikmah iku zahiratan ketok au mundobitotan utawa terbatasi. Izlau bunia karena lamun dibangun apa taklifu pembebanan hukum al hikmah yang atas hikmah lam yang dobit maka menjadi tidak terbatasi apa taklifu pembebanan dalam istakim lan orang jadi jejek apa amruhu perkara taklif. Lila krana arah ini gua ulam yang dobit mau kolang dikan sepal ulama al hukmu utai hukum iku ya turu berputar hukum ma'ilati sertane ilati hukum tapi lama hikmati ora sertane hikmah hukum wujudan wa adaman yang wujude lan ora wujude. Contoh gini, tak kabeh kudu ambil hikmah. Kamu bingung kenapa sholat subuh 2 rakaat padahal subuh itu kan bagus untuk olahraga senam. Kok dibikin 20 rakaat gimana? Nah, itu nanti bulet terana bare gitu. Contoh meneh asar. Asar 4 rakaat. Itu saat orang lelah bar kerja ning sawah, macul-macul kok 4 rakaat kok digawe asar diliburkan piye? Wah, wis ora ono bare dadi malah hukum dari kacau balau. Ya mengerti hikmahnya sedikit-sedikit boleh, tapi jangan kemudian seolah karena itu. Seperti gini, hikmahnya orang mangan daging babi. Karena daging babi banyak terkontaminasi dengan apa? Apa? Apa jenenge? Cacing pita. Pitane sapa? Cacing pita. Nah, sekarang kalau ada sekarang alat misalnya daging apa jenenge? Babi cacing pitane bisa dibuangi semua. Sehingga babi ini dagingnya bersih. Apa menjadi halal? Ya enggak toh. Tetap halal. Kadang kita itu masalahnya gini. Kadang kita baru tahu sebagian dari hikmahnya. Hikmah yang lain kita belum tahu. Contoh, babi sekarang. Babi itu orang terima cacing pitane paling akeh. Yang paling mungkin, jadi setelah itu sapi. Sapi itu cacing pitane rada lumayan. Saking sari babi tapi. Kebu mah apik, ora pacek ana cacing pitane. Walau wong Demak dhisik dikembangke kebu. Tapi saiki cari kebu ning Demak wis angel. Jadi sapi yang biasa itu cacing pitane jarine rada akeh. Nah, sing apa jenenge mau apa? Babi waki. Tapi di luar itu, mari kita perhatikan. Babi niku kandange kuwi tak diresiki terlampau bersih kandange. Kering babine. Wong iki senengane blosodan ning gone taine kuwi. Sing campur panganan makanane. Blosot. Guyonane babi seruduk-serudukan. Jadi menjadi wataknya. Guyonan kok ora jiwit kancane kuwi durung babi. Jadi kudune kancane ngantek nangis kuwi guyonane. Kuwi babi tenan gitu. Babi lemu gitu. Kok guyone kancane nek urung nangis urung bar. Kuwi babi lemu. Jadi termasuk duwe apa jenenge? Duwe watak. Padahal makanan yang kita makan itu mempengaruhi pada watak orang itu juga. Nak ngomongnya duwe watak kayak babi piye? Oke, cacing pitane enggak ada. Sekarang wataknya mau suka menyakiti kan. Guyonan iki menyakiti.
Ngruduki ngantek luka ngono biasa dibagi. Lah ben aja sifate babi pindah ning wong dilarang kan bisa saja. Padahal kita kemarin-kemarin hanya memikirkan tentang hikmah yang satu tok, tentang cacing pita, tentang perwataan. Ya, perwataan. Ya, tapi entah demikian dari ulama, ojo mengkrono hikmah, kemudian kita menyatakan itu karena itu, jangan hanya karena itu. Ngoten ya. Sebab itu nak mau hanya karena cacing pita. Sekarang sudah ada alat untuk menghabisi cacing pita. Apa kemudian daging babi tadi menjadi halal kan tidak? Nah, niku apik niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bina alan krono bangun alaihi ngatasé khofai hikmati tasy. Yakunu ana apa asafaru lelungan. Iku illatan jadi alasan. Tuji juga ngolai apa illah al-fitra ing Mekah. Wa qasra shalah kan ngosor salat. Hatta walau lam tujad sehingga meskipun tidak ditemukan apa al-masyaqqatu masyaqqah. Misalnya naik pesawat terbang, naik kereta api sing ber-AC, kayak mobil sing nyaman nganggo AC, blas gak krasa ngeleh misalnya. Para ya juzu mongko ora kena apa ayu saya dadi kiasake. Sapa al-muqimu wong sing lelungan, ghairul musafirira sing ora lagi lelu. Muqimu wong sing kem, ghairul musafir kang ora lelungan. Wa sahih lan wong sing sehat, ghairul maridi kang ora lara. Ala halis safari ngatasi kondisi lelungan, awil maradi utawa lara. Wa ing kana senajan ana apa amaluhu amale tindakane mukim iku mutadhamminan memuat al-masyaqqata ing kerepotan. Aja terus ngene. Ana wong tukang gawe roti. Ngantek keringetan. Ya. Keringete ngantek netes ning ngene rotine. Dadi rotine rasa dikek uyah. Kecut bisa campur karo apa? Keleke. Mula aku ditakoki, apa sebabe jarene? Wong lanang-lanang kok senengane sambel sing ana terasine. Sebab terasi biasane kang ngulete kuwi diidak-idak karo wong wedok nganggo kotangan tok karo nganggo apa jenenge? Nganggo jarik tok. Kadang-kadang ora nganggo cawet. Coba bayangno. No atas dadine kuwi nek dienggo sambel enake po. Ora iku guyonan. Jadi kenapa kok santri apa do seneng terasi kelangenan iki. Sare ngono mau. Aduh, aku napa ndelok dicak-icak ngono aku guyon. Kuwi do nganggo katok ora kang aku ngono. Yo kok ngene. Nemoro kelalen barang piye itu. Do notos ning ngene kuwi ne. Ngono terasi diulet iki akeh kok ora iso mbek tangan, mbek sikil didak-idak ngono. Gublok blas keringete. Wis marake sedep kuwi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk dimulah kok ngono. Aku lagi disengeni karo sing bakal terasi. Oh, guyon nganggo celana kok. Wong semene kok nggawe terasi ora nganggo celana piye. Wong sing gawe apa? Santen-santen wae. Meres santen nganggo celana. Kita kayak nggawe iki lho apa jenenge? Sing diterke apa? Di apa es apa? Es dawet misalnya. Es dawet kuwi enak sebab apa? Soale kanggo meresi apa? Kelopone kuwi nganggo celana. Kadang nganggo kotang gitu. Sing meresi wong wedok nganggo kotang ta? Aku sing jadi ini dawet itu. Jadi ngeten nggih. Wong sing gawe mau terasi roti. Kuwi kerjane luwih berat timbang wong sing lelungan sekedar lelungan demak lasem.
Terus wong do ngomong ini, nak ngono, wong sing gawe terasi kae, sing gawe roti kae, sing gawe martabak kae, kena ora poso. Tidak boleh hukum seperti itu. Karena kan masyakoh. Wong lelungan masyakoh. Ini dia ora lelungan tapi masyakoh luwih nemen timbang sing lelungan misalnya. Tidak boleh seperti itu. Kalau kebas kayak dene wong tukang gawe roti mau. Termasuk gawe terasi kita. Wal waqt lan wong sing bagian urup-urup geni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amilil munajjim lan pekerja sing bagi-bagi. Wal hasad lan tukang panen kae. Wa nawihim lan padane mereka. Lintifa'i illatil jawaz. Krana ora anane ilah diperbolehkan. Yaitu apa ilah diperbolehkan? Sapar. Dia tidak pergi, dia tidak sakit. Bahya utawi illatul jawaz iku asafarul lukan awil marad. Ala rohmi senajan minta wafuril hikmah sanging sempurnane hikmah wa ya te hikmahmu al masyaqqah. Mula masyaqqah itu dijadikan landasan hukum. Atau hikmah mau. Ya pokoknya lelungan utawa sakit ngoten mawon wis. Wal farqu te perbedaane banal illah wal hikmah iku anal hikmata. Satune hikmah ya hikmah iku al ba'isu sesuatu sing dorong ala tasri'il hukmi ngatasi ngatur hukum wal ghayatil ba'idah lan tujuan sing jauh al maksudah kang dituju minhu saing tasri' wa ya utawi hikmah iku al maslahah alati qasada kang nuju sapa asyari'u bitasri'il hukmi kan ngatur hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Tahqiquha ya nyatakake maslahah au takmiluha utawa nyempurnake maslahah. Awil mafsadah utawa mafsadah kerusakan alati qasada kang nuju sapa syari'u sing gawe hukum bitasri'ul hukmi kelawan ngatur hukum dar aha ya menolak mafsadah au taqlilah atau nidake mafsadah wa amal illah anapun te illah alasan hukum iku faya moko te illah iku al amru zahir perkara sing cetha al mundobitu kang terbatasi al mu'arifu kang nimbulake definisi lil hukmi maring hukum alladzi yambani kang terbangun alaihi ngatasi al amr mau apa al hukmu hukum apane wujudan wa adaman li anna rabtul hukmi krana sak ini ngaitake hukum bihi kelawan al amru zahir mau iku yuhaqqiqu nyatakake paratul hukmi al maksuda sing dituju min tasri'ul hukmi sanging ngatur hukum. Fasafaru mongko te lelungan awil maradu taloro iku illatun jadi alasan hukum. Li jawazil fitri maring kenane mokah fi ramadhana ing dalem bulan Ramadan. Fasafaru te lelungan iku illatun jadi alasan hukum li jawazi qasri shalah ar-rubaiyah. Di annahu krana safar iku wasfun dhahirun. Sifat sing cetha mundhabitun kang terbatas. Oleh kok wis digantungake apa hukum bi kelawan wasfun mau. Ghairu annahu hale bedani sak temne. Wasfun mau fil waqi ing dalam kenyataan iku mazinnatu tahaqquqi hikmati tasyril hukmi. Nggon dugaan nyatane hikmah dari diberlakukannya hukum. Li anna sya'na safari krana sak temne kondisi lelungan iku wujudu masyaqqatin wujude masyaqqah bihi indum safar fa syuri'a mongko disyariatake apa qasru wal fitru ngringkes salat wal fitru lan mukah ditakhfifi kanggo ngringanake ala nasi ing atase menungso al musafirin kang padha lelungan walidaf'il masyaqqati kan kanggo nolak kerepotan anhum sanging anas wasafaru mongko safar ku illah wadaf'ul masyaqqah utai nolak kemasyakotan iku hikmah. Ya hampir sama ya. Amma sababu anapun ta sabab iku fahuwa moko ta sabab iku a'ammu luwih umum bi madluli dalam
isine sabab minal illati sang ilah inda jumhurul usuliyin munggo mayoritas ulama usul fa kullu illatin mongko utai setiap ilah iku sababun jadi sabab hukum walaisa lan ora ana apa kullu sababin setiap sabab iku illatan ilah fa idza kanat mongko nalikane ana iku hunaka ing kono masalah apa munasabah kesesuaian ai maslahatun tegese ana masalah bainal wasfi antara sifate wal hukmi lan hukume tudriku kang nemoni ha ing masalah mau apa ukuluna akal-akal kita sumia moko dijenengi apa alwasu sifate illatan wa sababan kalau ada tanasub wa amma idza kanat anapun nalikane ana apa munasabah iku mimma termasuk barang la tudriku kang ora iso nemoni ha ing munasabah apa ukuluna akal kita bayu sama maka diarani apa alwasu sifate sababan ing sabab fakot halib loko yukol diucapake apa inna aqdal bai'i saat ini akad jual beli adalah kang nuduhake apa akad mau ala ridho ing atas keridoane dua orang yang bertransaksi binaqlil milkiyati kelan mindah kepemilikan iku illatun wa sababun illatun wa sababun wa dulu kutai ling siring srengenge au zawalu syamsi uta sering srengenge wasaton nahari ing tengah-tengah rino au wasati sama isang tengah-tengah langit iku yuqalu diucapake lahu kang duluk apa sabab wala yuqalu lan ora diucapake lahu kang duluk apa illatun illah. Hampir mirip-mirip memang itu ya. Nah, tapi kalau kias itu biasanya menggunakan yang ilah itu. Alasan hukum dengan adanya ilah itu hukum terbentuk, ilahnya hilang hukum tidak terbentuk. Walhamdulillahirabbil alamin.